Yo. Ayo. Cahayamu. Juragan tahu Umi, monggo. Ayo yo yo. Pemujanku hati susah mong kangen seliramu Dek Minul pemujanku hatiku rasane hatiku awak lumrah rapi turu wawayanganmu ngredu ning atiku yo rena wengi tak ampian ayo mong kangen Dek Mimin rasa kangen rapi Pripun Mas Wagino? Pripun? Bu sing rekam. Onje. Hae lho Bu. Pokoke mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Kurang rezeki. Pak De, jenenge bablas kenapa Pak De? Monggo. Manis. Manis, yes ya. Babaske manis masih. Oke. Aja sama lawang bagus. Manis. Ayo
mriki bablasne manis. Duet karo Dik Jadul dong ora. Yesko. Oke. Aja sama lawang bagus rasku ikira. Suwe kono bali iso sumanding ono ning sisih. Mas Ardi Subhanallah barokah. Ayo Dik Jadul. Yes, kode dino. Matur Subhanallah barokah. Manis mungkul madu kaya ngrotoke jantungku orang itu
Mas Maman nggak terlalu pas saya, nggak mau. Ibu, Balennya, ayo balennya, pengendangnya tok, pengendangnya tok. Apa? Bebas. Baru muridku kalau begitu. Mama Cindy juga sampai. Siap. Pak Lurahnya monggo. Jadul terus gesek ya. Ayo. Oh, bar niki mengen dangdutan meleh. Siap. Cepetan sajane kanthi Oke. Lancar Jaya Mbak Yati. Oke. Bapak enak sama lagu napa meleh?